Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalipun asmane kula Rifki Danurdita Dwi Ramadan, absen 30 saking kelas 9D. Ajeng macakake pidato. Minggir utawa mlabuh sajroning barisan kisana. Kiye Brigada Turangga sing bakal nrabas sabarengane jaman. Sing ora bakal maras maring wernane gegaman. Ora mingset merga panase palagan sing agi kobaran. Apa maning mung nrajang kukus owah gingsere kahanan. Minggir utawa mlebu sajroning barisan kisana. Sewise jemledher swara pecut kaya bledhek nladung tawang. Dedel kukuse dupa golek ngutapno sewernane idang. Aja wani-wani rika nyepelekno, najan mung wujud jarang kepang. Kiye pajelmane Gunungan Senopati, mangkala sekabehane perang. Mayuh bali maring tetembangane kakinine sing gawe ati wening. Merga sakwise ning kalangan ngumandang gething eling-eling. Langka dalan liya sing bisa dituju kejaba kudu bali maneng. Balik nuwana ilane Bapak Serayu sing tansah gawe piweling. Mulih maring andenge kaki slamet sing tetek golek jaga pepiling. Terima kasih, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.